Mugi-mugi pangkatan kekali dodoso keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan ingkang soleh-soleha. Nggih, amin. Rezekine sing kathah berkah barokah. Ngesuk mbok sangu mari endi? Madinah. Oh iya. Amin. Amin. Aman tentrem. Pokoknya sing aman tentrem gue nomor siji keluargane Mas Bawon. Nomor siji sing penting madang. Apa iya karo petek? Nomor siji keluargane keprim we. Weh, ngono disambungnya sitir-sitir. Lagune Pantai Legending ciptane siapa ik? Sitir. Nah. Cintir-cintir neng pantai lo gede. Mas Era Wahyu.